lur yang ini ki pegawai ni wang nganggur. Tak apa tarun run. Asisten gerdu. Asisten rumah tangga. Ostrek dulu. Amit ya ostrek kenan. Hancok. Raket tau nih gerdu nih. Hei, tuh, sikat. Nah, jago loro ndalah. Ndemak ta. Cekar apa gune itu, Om? Iki loro apa gune? Ini anjir mlaku kene jarak 80 meter. Gune muslim antai. Tuh, kiri lapangan iki. Yo apa macet, Cok? Iki kira pinjo omah iki, Om. Amukan. Kuwi mesti mek kembusuk ta. Lah kuwi mek kedondong iki mlaku. Heh, rapi piye? Nedi. Ora ana wong ta. Entuk sampah. Dene. Tok ayo menak ngopo. Cita-citane tukang sampah sapa? Ayo biji.